rasane. Ati atiku perih sawane. Ngapunten niki napase ra dicekak. Amargi kula nembe metengeno. Oh, ngono. Pun kula presake teng ngene Bu Bedan kok mau. Lah nembe niki rak nembe rong sasi. Dibedhek kalih Bu Bedan niku anake lanang. Lanang. Kamangka gur dilus-elus ngene. Kok ngerti ekspresione Kok lanang. ngerti nek anakku lanang, blek dilus-elus tekku kok. Oh, ora delok halus-haluse. Kok le. Senggoku keliru le presone ku, Mbak. Iya nganggo ilmu di USG kok ora koyo padake dukun ahli nujum kok cepeleke. Lah iki lenang iki ngono. Anu Mbak Pri. Pripun? Senggoku iki leru, le preso iki jebul nang dokter hewan. Kok jenengan periksa niki anake lek kakung napa setri to Mbah Jul? Oh, nek aku tak betok. Jayi kok dibetak. Anak kae. Ale umume. Jayi Beda no atau aku sih. mosok ati betok gek dijambak sisan. Kang pada makarnya sinden dong situ ale beser. Oh alah. Mbok dirapetin, Nduk. Nek pipis lunga lho Nduk aja kaya lek min. Lah ngopo? Lah pipise gelungan kok ngadeg. Lah tapi Ning ngisor wit gedhyang. Gek nek wis rampung kok kejang lek min. Apa ta? Nek dodok ki klengsrek. ngono ketus. Kejang. Apri saya mbok buka aib sedulur iki soalnya waktu aku buka aib kanca dibuka. Barang siapa buka aib saudaramu kok dene mangan daging saudaramu. Ora buka aib aku ki takut kowe kae ngopo nek ngono kuwi iki. Jenenge darurat ya, Pri. Aku tahu pipis lungguh malah beset kabeh. Aku tahu kok lungguh ki langsung jingkat kok. Lah apa? Kesogok suket. Bosok Apri. Ki suanene mbok ora saru-saru. Ah mergo lek Tentang aku ki lho kurang iki kowe nek ngomong rada kelantuk lho Mbak. Jadi mendingan pangapunten ya ampun ya. mergo lek klengsrek kuwi. Nguyuh kok nyapu dalan. Anu mirone. Ayo gentenan. Ayo. Cara wedak lho. Di anu sik dipaske. Titinganipun Kang Mas. Ada dinding. Lagi soro. Lah sindene budak iki. Kagan jangan gori. Anu kala jenenge diatur sik to, Mbak. Aku jane mangkat wong mah ya apa digawe wong liwat ngampel mah ya biasa lho. Oke lho kan jenenge wong kan janjen sewu iri karo aku wis ayu, pinter, wases, geleman. Mungkin kan ya akeh wong sing do iri to. Geleman Gelem samu karo sapa wae ngono lho. Kan wong iri to saiki arep malangi rezekiku. Santai ae Mbak, Mbak Tika laris ora bakal ngurangi rezekiku, laris ora bakal ngurangi rezeki panjenengan. Mbok dipalang ana digedhong ana rezekiku ya rezekiku nyatane. Telek. Alah kurang-kurang. Sinawong Lehang. Sinawong pancen karakter suara kula ulem Mas, ulem nggih. Iki lek diarani ciri khas lho. Ciri khas ngeten iki Mak Cange. Dadi khas karo cirine oke cirine. Ciri iki cacate Pri. Lho, kembar identik aja mesti beda loh. Padahal kembar identik. Apalagi aku, kamu dan Cindy mesti diwakai. Loh, jutaan orang, miliaran orang yang di dunia itu sih jarinya mesti berbeda. Loh kok mung swara tok paido. Kowe padha maido karo Gusti Allah sing nyiptake aku. Lho menungsa diwajibke budidaya. Aku berusaha semaksimal mungkin. Iki yo iso bantah. Lek sing rebabi seneng diangeti lek ketoke terpesona karo kowe kok lek ketoke lek. Mas nyun sewu ya Mas, kita profesional. Kamu suka sama aku boleh, wong dengan